Loh, Hmm? Pak, Apa, Bu? montor sing siji ning ndi? Disile bodon. Montor disile awake dhewe gung dipelekno. Burung, Bu. Telepon, kon ngeterno. Halo. Don. Tulung motorku balekno ah. Sibuk dhewe, Dek. Aku jes sibuk. Tulung Don. Ternos dilu ngono lho. Lah motor ki lah motor-motormu dhewe to, Dek. Jiko dhewe kono ah. Omongnya wong sibuk, Bu. Kok jebuk dhewe? Ya wis, Pak, ayo parani. Sibuk apa, Pak? Genah wonge nyantai-nyantai dolanan HP ngono kok. Ya sekonakan sik, Bu. Don, aku pengen jebuk motor. Sibuk-sibuk kono, Dek. Lah wi motormu. Hmm? Aja pun tumpaki wi, Dek. Entek wi bensine. Lah nek bensin entek ra Bu iseni adon. Tak isi aku yo rugi to, Dek. Wong aku nganggo reno sekilo kok. Nanti pas tak isi seliter, aku turah segeren kuwe no. Mulane to, Dek, nak nyilai motor iki sisan sak bensine kok. Lah pas tak gawa iki lho, kari bali tekan nemper iki bensin entek. Lah wi untung tekan nemper ya. Lah nek pas nang tengah dalan, lah ngrekasano aku. Lah nek bensin entek terus ngene iki piye, Don? Ya dipodhong apa disunggi kono, Ade. Wong kowe yo disikil ngono. Ya wis, Don. Yuk. Hmm? Montorku mau terno bali apa ora? Lah motor-motormu dhewe aku sing bawa kono motor bali ta yo. Wong wedok. Tenagane koyo tenaga kuli panggul. Piye? Muni pisan, Kas. Yo. Wes ayo, Pak. Sek. Don. Awas nek kamu tekan omah.